Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya yang kula mulyakaken. Penting pundi ilmu karo hidayat. Napa ilmu niku dadi hidayat? Nek ilmu niku hidayat, lan napa Kanjeng Nabi kok dawuh manizdada ilma walam yazdad huda lam yazdad minallahi illa bu'da. Sapa wonge ilmune tambah akeh tapi kok gak oleh petunjuk teko Allah, aja dianggap kaya ngene ku cedhek nang Allah, bahkan dibenci karo Allah. Nek ngono bodoh oleh hidayat, karo pinter gak oleh hidayat, palang bodoh oleh hidayat. Sing luwih apik dasar pinter tur oleh hidayat. Nuwun sewu, ojo cacak kok menungso. Hewan niku lho nek oleh hidayat gede manfaate nang menungso, tur dicintai karo menungso sak donya. Hewan oleh hidayat. Ojo cacak kok menungso, sapiro buduni menungso, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sak dunyo, mergo iso gawe manfaat nanggone menungso. Hewan nopo oleh hidayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli anittakhidhi minal jibali buyuta minal jibali buyuta wa minas syajari wa mimma ya'rishun. Siji. Summa kuli min kullis samarati fasluki subula rabbiki dzululan yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa'un linnas inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun. Dun sewu, hewan oleh hidayat dicintai karo menungso sandunya mergo gawe manfaat nanggone para menungso. Sapa? Tawon. Tawon niku diparingi hidayat karo Allah. Wa auha rabbuka ilan nahli. Gusti Allah paring hidayat nanggone tawon. Siji. Tawon didawuhi anit takhizi minal jibali buyuta. Tawon nggawe omah. Mulane tawon senajan cilik pinter nggawe omah. Macan niku gede gak iso nggawe omah. Polahane gak oleh hidayat. Sebab tawon wis dihidayati karo Allah nggawe omah. Minal jibali nggawe nggo gunung-gunung kene. Wa minas syajari gawe yoga uwit ya kene. Wa mimmariya risun masih gawe nggo nggon sing wis dibangun karo menungso ya kene. Nuwun sewu. Sebab hidayate Allah. Tawon niku gak tau sekolah, marekan sapa tau muruk tawon ngoten lho. Tapi nek gawe omah niku lho ukurane padha. Ing mongko tawon gak ngerti meteran. Gaya ukuran waduh kadang-kadang tukang cik penceng gawe napa-napa siji gaya nggo gunung-gunung mulane sumber madu sing kathah ten pegunungan nggo nggone wit-witan tawon ning gaya omah koyok ditemplek netok sakpira gedene omahe tawon dirok gak gelem rutuh kula mbek sampean ayo nyacak ditemplekno
ditinggal wis rutuh sebab tawon sing oleh hidayat. Wa mimma ya'rishun, kapan ana omah dinggone omahe tawon, di wong tuwek-tuwek ngomong, "Nak, tawone aja sampe nyingkrih. Mergo omah nek dinggone tawon, alamate rezeki gak iso sudah." Mboten enten wong ngomong ogro-ogro entawone jan nyingkrih, mboten enten. Malah jarno. Niki siji. Bab gawe omah. Nomor loro, sumakuli min kulis samarot. Tawon, awamu nek mangan aja ngawur. Mangan sarine buah-buahan. Nomor telu, fasluki subula rabbiki dzulula. Awakmu nglakoni perintah diparingi gampang karo Allah. Mun sewu. Napa sebab tawon kok iso gawe omah? Sebab rukun. Rukun. Mboten enten tawon tukaran. Kula kecilik sampe tuwek. Wong adu jago ruh. Adu beta napa ngarani? Adu jangkrik ruh. Kadang-kadang wong adu wong nggih gulat nggih tinju niku ruh. Tapi nek ana arek adu-adu tawon dereng ngenten lho ngene. Lah dereng tumon sampe tuwekne. Ayo ndelok lomba adu tawon, kepengin nabuh kana ngono dene. Dadi mangan tawon niku dikongkon milih sarine buah. Nomor telu, pasluki subula rabbiki dzulula. Nuwun sewu. Tawon niku nek miber nggih. Nggih monggo diwasno sing jelas. Nek kira-kira wis jarak 5 meter utawa 3 meter. Tawon niku mesti gerak nggae angka 8. Mesti gerak nggae angka 8. Napa perlune sing diliwati niki nggae manfaat kancane bekne ndeleki cekai wuhi-wuh. Dadi terus ngoten. Saking rukune. Ben sebab tawon niku mangane milih yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuh fihi shifaun linnas. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh, masalul mukmini kamasalin nahlah. Wong mukmin lho diibaratno kaya tawon. Mulane wong mukmin niku mesti rukun. Wong pokoke mukmin gak ngarah urip duwe musuh. Mergo kabeh niku dianggap dulur. Kama salin nahlah. Dadi wong mukmin diibaratno kaya tawon. Napa sebabe? Iza torot torot tayyiba. Tawon niku miber nang diae, tujuane tawon mesti apik. Kulo kali panjenengan dalu niki teng tambak beras, tujuane apik. Wa iza akalat akalat tayyiba. Tawon nek mangan gak ngawur. Sing dipangan sarine kembang. Wong mukmin nek mangan gak ngawur senajan titik tapi nek halal. Ngene iku sing dideleki. Senajan akeh tapi nek haram didoi, tapi niki rada abet. Umpama ana padhean pilih ndi dhuwit 10.000 halal karo 100 juta haram. Ga iso mbadi lho ngoten niki. Ga iso mbadi. Niku wabet kaya ngene iki. Jadi wa iza akalat akalat thayyiba. Tawon niku nek mangan golek barang sing suci. Sarine buah-buahan ya sarine kembang. Wa iza wadoat wadoat tayyiba. Teleke tawon niku nggih suci jenenge madu kenek digawe tombo. Malah terus hadis tawon niku nek mencok wit-witan sing gabrek gak bakal wit-witan gabrek iku rontok, malah tambah kuat nek dinggone tawon. Nah niki
Contoh siji kali.